sing mesam-mesem sing endi matno. Tak matne sangka kono kae yo mesem oh Mas. Syukur-syukur lek sampean nemu jodoh ning Bukur kene. Heeh ya, cedhek ya kira-kira omahku mek sak jam. Alah sak jam tok wis teko. Heeh. Ngelokne dosa. Ampun, ampun, ampun. Nek ben dosa Sing jujur. sabar. Kancane wedi, kancane wedi. Kancane wedi. Aku lo meneng wonge sangar-sangar. Sebe nyeni lho Mas. Bariki apa ya? Yo lali. Mesam-mesem wis, mesam-mesem wis. Meseme wis. Wis. Tenane wis meseme. Wis. Wis, wis. Wis mesem, wis mesem. Iya apa nyanyi ki lho ya? Aja mesem neh lho ya. Ya, ya. Baru urutane ndak pas. Heeh. Meseme wis kemang wis mesem, kowe tak kon delok Aku kok selak lali yo Mas Oka. Heh? Rodok maju. Sini. Kemajan. Aku mau kon piye to cah jane iki? Duh aku ora kok Oh, alah kuwi arep foto to. Goyang, goyang guyup. Koclok. Lah piye guyu ah? Iki meragakan sesuai lirik tembangmu. Oh iya. Ngono lho. Ya maaf memang. Ah. Saja arep mundut. Sinten
mesem goyang goyang guyung saja arep mundut lanjut nggih Mas Oka. Iya ya ora ganggu aku. Ora tak ganggu. Pengen marah sama aku. Ndak. Ngone marah. Aku yo. Ngone marah. Kancane wedi lho, kancane Wedi ya, wedi. ya wes aku ya wedi kok.